Oke dibetok. Bisa lah, stop. Saya. Kayak becong taman lawang ini malah. Gak kena kancil, gak kena. Kayaknya apa Pak Dik? Belum bengi kok tahunku. Ya iki ya gara-gara kowe ngene iki. Lah ini. Towek Arang. Ya iki kena dingi jenengmu sing bedot karo-karoan ngene mangkut kabeh kae. Ya boleh tukokne elektoral sing anyar kono. Dhewe Pak Dino ora iso sekarang malah tadi. Ya apa lah. Kalau sekali belajar hal baru piye to? Wong tua kapan belajar hal baru? Gue sing nom-nom kuwi belajar hal baru. Tua piye to? Belajar hal baru ki ora memandang usia lho Pak Dik. Selagi kita mau pasti kita bisa. Kalau aku sekarang aku wis saiki bereno sik. Mau ya metu. Kalau wis ra iso kita ora bisa lakuin ini ngelakuin kebutuhan. Yo. Apa pergi? Wes barang kalau tak lakuin tak pemerintah ayo dari ini. Wes. Barang ya, tolong ya. Harusnya ku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Se. Oh ini sopo? Kok nutup harusnya aku. Jenenge pati, jodoh rezeki Iki salah ngatur, ora oleh harusnya aku. iki lagu lho Pak Di. Ganti. Yo. Nah, wis lah berat. Mau barang Cocok kemarin bulan lah bulan yuk. Ya wis lah berat ya, berat iki. Hawa neng jero batin tansah pengen sesanding yo mau Iki apa lho Pak Di? Ya ora, kowe iki lho jomblo. kok pengen nyanding kan nyanding ku sopo. Terus bu. Dah. Kok malah nesu iki lho. Ya metu lah malam minggu cak nom wae. Oh iya sik tak sangoni sik entar tak sangoni. Sik entar ono sik. Wah, Wes. Aja repot-repot to Pak Ade. Dapatke. tak penak aku kan. Ngambil. Kok iki? Ya ben kowe ora panas ingeti mantanmu goncengan mbek pacare.